Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Kementerian Openbare Werken maringi perskonferensi kanggo pangaturan lan tambahan ono ing kawicaksanan palila pembangunan karo masyarakat. Menteri Riyad Nur Mohammed anggone matur papitakonan-pitakonan kawicaksanan ono ing nivo kawicaksanan lan macem-macem fungsionaris-fungsionaris songko OW maringi presentasi ono nivo teknis. Perskonferensi sing dienekake ono ing tanggal 23 September tahun 2022. Nalikane ono hubungan karo Sekretaris Jeneral Shikoti songko organisasi van Afrikaanse Karaibiese lan Pasifiese Staten OACPS, Bapak Presiden Santoki nyuwun marang kanggo nyambut gawe peparengan karo negara-negara ACS, iki negara songko Afrika Kidul Sahara, Karaiben, lan Stille Ocean. Bapak Presiden Santoki anggone matur nyambut gawe peparengan karo negara-negara iki wigatine banget kanggo konkurensi vermogen digedhekake lan tantangan globalisasi bisa diprantasi. Wakil Dins Hoofdbeveiliging en Bijstandsdienst Suriname, Jerzy Purperhat, dipangkat ake karo Menteri Kenneth Amoksi, songko Kementerian Justitie en Politie, tumeka Beveiligingsinspekteur Eerste Klasse. Acara pempangkatan wis dicumeng ake ono dina Kemis tanggal 22 September ono papan hubungan dening Kementerian Juspol. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi dins Suriname.